eling kumring muda lan mudi. Imeling karo cah remaja, generasi penerus bangsa. Aja kongsi karem ing narkoba. Narkoba yakti gede bebayaane, ganja kalawan candu sabu-sabutan migunani, heroin ekstasi uga kalebu nginum inom. Kok hol iki piye? Iki guru lagu kok. Rungokno gol. Iku kabeh mengsahira sing kirana dimen prayoga yekti mula den wiga teno. Mbak ya mesam bedai apa mbak ya guyub susah bedai apa pacar putih tanda paling janji aja hewan aja tansah tua saja aku uga tansi lain janji yo bareng aku dilu pisan kas aku nang bakone ulama mesti kan sebeda yo hey dulu ho ha yo mbak ya rasa berangkat bedai apa mbak ya guyub susah bedai apa pacar mulai tata paling janji aja hewan aja tansah tua sadyan aku uga tansih lain janji semua tansah tak tadi yo bareng aku diluwi aku nang bakone tumamen pasti kasembah. Merdeka Mas Gareng, merdeka le, merdeka Gong, oke, merdeka terus. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nyambut gawe kena atine seneng ki ora krasa. Jam 2. Ya, ngono Mbak Awat to, Tru? Dandang gula narkoba, narkoba. Toko tembung NKR KOBA. NAR KOBA. Maksudnya piye kuwi? Negara akan runtuh kalau orang-orangnya membabi buta. Apa ngono? Iya. NAKRKOBA, negara akan rusak karo orang-orangnya buta agama. Kok BH ki? Oh WH. Mula iki nadanto tembang ning kanggo pengeling-eling lan kanggo pepemut karo para remaja-remaja generasi penerus bangsa. Ayo. Remaja ki sok gumanti ning poro-poro sing ana atasan kono kok, Truk. Lho nak remajane ngantek bobrok, wah. Negara kita kan jadi apa kamu iku cita-citane bangsa ki tahun piro kere? Tahun Mas kae. 2045 ki menyongsong negara Indonesia ki negara emas. Oh ngono, mula penting banget para pelajar-pelajar kudu migatekke aja nganti siji sing jenenge molimo kuwi perlu disingkiri. Molimo main minum madat madon pendem maling ya. Kuwi ndak boleh kuwi
larangan negara, larangan agama ora kena ditindakake. Ya. Alhamdulillah, Tro. Alhamdulillah jebule Buayu sing mirsane diakeh jebule ya. Wah, luar biasa. Nggih ngaten iki kula remen kalian jenengan Bapak Ibu. Jenengan iki urunan sithik-sithik nggih diklompokke ginanggap wayang dipirsani nggih. Kula dongake sing padha mirsani sing padha wungon, kula dongake diparingi sehat, panjang umur, tentrem keluargane, murah rezekine, lunas utange. Oh ya apa-apa, anaknya adalah rezeki. Nah, enggak apa-apa. Awah. Saiki sing ngendang ki karo Mbak Yuli iki gemati. Ya kuwi anak buahku kok ya. Mula tak kandhani Mas Fida sing gemati karo Mbak Yuli ngulik sing ngono kuwi angel model sing ngono kuwi. Yayine iki ora masalah kuwi. Kepinterane lan ngelmune iki lho angel lak golek niru Mbak Yuli ngono kuwi. Wong mbiyen iki yo weton saka isi kak. Isi ngendi? Isi sekolah. Isi bayi. Ya ora ya saka Solo, Institut Seni Indonesia. Berdua aku iya no sing ngendang ya isi, sing wedok ya isi. Ning ora lulus. Lah ngopo bermeteng? Bermeteng. Penak rabi jare. Lah sekolah mendase ya. Alah. Oh nak tiap kowe lulus ketok kowe. Kowe ora lulus to? Kowe rambut jaji padha wae. Do sekolah kok do minggu dalan. Wes. Do diragati wong tuwa kok ora do bejaji kaya ngono. Lah piye wong Tru cah sekolah ki umure 22, 21 ki wayahe ngedu kok, Tru. Ngedu piye? Ngedu ngelmune maksudnya lho, Tru, golek ngelmu sing becik ngono, Tru. Ya, Jangan lupa malik pelok barang Pak Didodo. Ayo. Oh, wajib. Ben nyoba anu Yun. Bawa Yun. Alah, jangan ngono kuwi. Ayo genduk Sri Puji pocong dilaturke lagon lancaran bersih desa. Tak kira lancaran penghijauan. Ayo nak. Kowe umure tuwa dhewe Sri Puji kuwi cah 5 kuwi. Ning awet panggah enom iki jamune iki sapa ngono lho. Apa kok sapa lambemu kuwi lho. Kok panggah. Kok panggah men. Ayo, Yo Jamu kok sapa niku lho. Jamune iki ya apa ngono jamune tak pasno. Mbok niki sing bawa iki kakung mawon lho. Oh iya, kan lho ayo lho kowe lho. Tak jajalke pelok barang lho. Iso tak warai. Alah. Kon bawa kok anu sikile kula mlethek niku Pak ngono piye iki. Sing nembangi lambene kok sikile. Ayo Cik. Ora kuat. Oh ya, ganti Mbak Yuli. Ayo Mbak Yuli. Joyo ndok kabeh kowe ayo Ar. Didile lara. Ilile lara. Apane? Didile lara. Es. Ora kok titile iki apa? Didil niki lho. Sikil. Sikil. Suku kula sakit. Nah. Nggih. Ah. Bu Rianti mripate lara? Ora. Oh, kuwi ya jalan. Semangat iki. Semangat. Demi apa Bu Esther? Ya nak kowe, nak aku kan demi anak istri, nak aku, nak dirimu anak dan suami. Betul. Lah iya. Suami niki mau isik-isik awalesan ngene iki. Ya ora apa-apa. Lah ngono ki wong omah ki ngene iki lho, Bu. Ngene iki. Dadi wong omah-omah iki saling melengkapi, ngono. Saling melengkapi. Ketika
Sing lanang kok ora pati pinter golek duit, ndalah sing wedok pinter golek duit. Nak. Lah sing ora cetha ki sing iki lho, sing tekan dhewe iki terus piye iki? Kowe iki statusmu piye to, Yun? Statusnya dirahasiakan, Mbak. Loh, kok dirahasiakan? Mas Teki sudah bersuami apa beristri ngono lho Mas Teki? Lho lah niku ki web wadon asli. Kula ki rondo anak kalih. Nggih. Statusnya kawin terus, Mbak. Sik. Nggon KTP kan jenengane Wahyuni. Nggih. Nah, terus jenis kelamin Digambar. sik maksud lo Digambar. Nah Esther kan jenis kelamin wanita perempuan. Nggih. Lah kowe Diragukan. oh diragukan. Terus statusnya piye kuwi? Statusnya janda anak 2. Nek mboten enten ndas kabeh. Nek rapi. Anak loro kok ora nek ndase iki. Ya dicawiki. Loro kok ora ndas. Wingi nganu Pak, nggih jane iki wingi anake 6. Lho kok akeh men pake pira kuwi? Lah 6 ki pake pira kuwi? pake nggih 7. Ning tak culke mburi omah ki pangan garangan 3. Lah apa kuwi? Nggih anake Pak. Wong kula buke kula ki ngeten Pak. Piye-piye? Yun angger kowe iso meteng kok nek metu mbang telon siji aku njaluk. Padake kucing. Oh, manamu iki kucing to Yun. Ayo Ar. Nggih alon-alon nggih Mas. Alon ya ora tau leren kok. Ya disyukuri Bu, awan bengi ya suaramu cek panggah, elok. Sing golek rezeki ya. Amin. Oh, nak kuwi tertib nak kuwi. Ora mungkin nak kuwi. Jamune iki Mas Montul iki. Lah iya. Kapan iku dadi kewajiban. Apa kuwi? Oh, kan anake Yuyun. Nggih niku namine si Mujair Pak niku. Baku. Matur nuwun menika dipun syuting ning siaran ulang. Nggih. Sinten Mas asmane jenengan Mas? Mas Yagus. Mas Yagus. Dalamnya pundi Mas? Oh, Cokilan. Oh nggih. Nika matur nuwun kerjasamanya. Engko ditonton nggon siaran ulang. Ndak dek ora di live streaming to, Tru? Sinyale ra kuat. Oh, ngono. Wis ora apa-apa ya. Ayo bersih desa. Ayo bersih desa. Ayo bersih-bersih. Murih adoh sukar sakit Anonane kia anggia tu pandang karaya konenenon Or apa niku dadi kewajiban baku. Ayo bersih desa murih adoh sukar sakit. Kia pisan gas anggriya tu mandang kaya
Ayo Mas Reno. Apa niku dadi kewajiban aku. Ayo bersih desa murehado suka sakit kia anglia tu mandang Ya. Ora live Pak Damar Sasongko ki wis njaluk lagu terus. Yes men wong beliau iki pengamat seni, pengamat budaya. Oh, sing gender njaluk saping gunung pelok barang. Nah, ya apa-apa ya apik kok. Ya. Ayo Mbak Esther, saping gunung Tilanggame terus dangdutke. Ora sati bawane ora sah. Suwen. Ngenteni Mas Okta karo Mas Reno, ya. Monggo Mbak Esther. Nano langgamke apa tayubke sik. saiki ana ngendi Lalila jarine wis mana Oh katurutan sing ayo saiki apa lali sinande neng gunung tak cedengi saka jagung yen mandeg tak silih capek gunung tutu payung syukur bisa Loh. Oh. gunung bisa dadi Hei, kayake Mas Pulung. ora ilang gone padha Yo. ora apa Lelaling we. Lelang. La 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 kor. di
Ping gunung wis diaturake iki pamrentah sing ngasta gender. Ya apik pancen velok barang ya mat kok. Ya. Ayo Mas Reno, biasa. Apa Yun? Yun. Iki tembang tapi juga doa. Ya. Jangan luntur seperti cinta sabun mandi. Ya. Ayo, perang panggung ora tau nyanyi Pak Zur. Cinta sabun mandi aja nganti luntur, spesial kagem warga Janglengan. Muga-muga cintane tresnane karo Handola rasa aja nganti luntur. Ya spesial buat istri saya tercinta, Mama Yambar. Cinta saya tidak akan luntur seperti sabun mandi. Yo Buna Ambar. Podo aku ya Gol. Aduh Nyai, dengarkanlah cintaku tulus dan suci sama Nyai. Sip. Yo. Kalau kayu bisa patah, kaca juga bisa pecah, tapi cintaku ke Nyai tak akan bisa berubah. Percayalah cintaku suci ke Nyai. Cintaku kepada Nyai tak seperti sabun mandi, apabila sering dipakai makin tipis kurang wangi. Percayalah cintaku suci ke Nyai. Jual baju celana itu semua demi Nyai. Aku rela jadi kuli demi Nyai. Walaupun Madonna cantik, Marilyn Monroe juga cantik, tetapi bagiku lebih cantik Nyai. Aku rela korban harta demi Nyai. Aku rela korban nyawa demi Nyai. Cintaku kepada Nyai tak seperti sabun mandi, apabila sering dipakai makin tipis kurang wangi. Percayalah cintaku suci ke Nyai. Yo. Oh jual baju celana itu semua demi Nyai. Aku rela jadi kuli demi Nyai. Walaupun Madonna cantik, Marilyn
padanya tak seperti sabun mandi apabila sering dipakai makin tipis kurang wangi. Percayalah cintaku suci kenyai. Lagu lawas Cinta Sabun Mandi ya. Kuwi kok aja kakan nyanyi kandhani kok orang gugu iki. Oh ya lali aku mau iki. Ning aku mau aku mau deg-degan aku mau iki. Ndang apa? Dek limbuhan mau ketoke wis arek sulaya ning iki pulih meneh. Alhamdulillah suaraku. Mula aja aja kaken suluk, aja kaken nyanyi. Ya, lali aku mau kok. Kandhani Mbah Samtara, Mbah Ramto orang gugu cangkemmu iki. Ayo. Ayo Yun, berdiri Yun. Hingga jam 2:30 kudu bar goro-goro. Ya ndelok situasi dan kondisi. Bar wayangan, Pak. 2:30. Bar wayangan. Ya ora. Nggih, Mbak ente pamundutan lagu. Kae Mas jangan duet neh kae. Ayo Pak, duet lagi Pak. Apa? Manut. Lelah rak yo ngono kita Pak. Manut nak kowe iki wong kene iki manut kabeh kowe yo. Lah nggih, idolane iki yang mriki to? Mboten. Aku Amin. Mas, aku geno teh tubruk aku yo Mas. Oh nggih. Ditubruk ke mawon Pak niki tae. Ben mepiar rodokan ya. Nggih. Gulone sithik wae. Nggih. Oke, siap. Sing buntelan digo balik wae. Oke. Oh. Siap. Apa lagune? Kandas. Oke, lagunya Kadas. Kandas. Oh, Kandas itu kandas. penyakit. Oh iya. Tak kira ganti. Yuk, Kandas. Ada kandas. Klasik Arya. Selamat malam Mas Agus. Semangat. Agus channel. Jangan lupa di subscribe. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, akan aku mengingkari janji. Sekian mendera akhir sebuah cerita. Kini kita berdua itu kenyataannya. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, akan aku mengingkari janjimu. Tenangnya loh Pak. Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari, hingga putus asa diri ini. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi.
kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Bila tiada mendalam, tiada kerinduan akan terlalu dalam cinta yang ku rasakan. Handai Aras Klasik Audio. Monggo Mbak Karang Taruna boleh nyanyi. Iyo. Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktuku waktu dicari hingga putus asa diri ini. Dan betapa aku sesali yang telah terjadi, kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Sekian menita cukup mencinta. Oke, jan kandas penak nggih Pak nggih. Ya, oke, terima kasih. Oke, dua lagu Judulnya apa kamu? kandas. Oh, kandas. Ya orang lagu Mas yang masuk Oke, pisan dua tok. lagu malih Pak, napa malih? Heeh. Nek desane dhewe ya digayeng-gayeng ke Nah, dhewe. Nggih. Rame-rame ke dhewe. Oke. Oke. Wis. Masnya mau lagu apa Masnya? Tali kotak nyamas. Judulnya ya rek langsung tali kotang ngono. Wah, aku nek mas-mas ngene iki tak biayai ya. Oh malah mbok biayai ya. Lho wong wedok perwira Oh tumbas. iya bener, heeh. Tur kowe cah pinter golek duit kok ya. Lah nggih. Nggih tumbas para priya no ajan banci syariah kok, Pak. Ganti syariah kok. Pusing nelongso. Mas Angela, aduh. Apa iki? Wis. Oh, ngangge bawa. Nggih. Nganggo Ngangge ral. Apa iki satenane takdirku sing jawabke, sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati asaku kang mas rungokno tangisku pecik kowe lunga saka uripku. Paribasan krangge lintang ing angkasa, gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane waktuku sepurane yen gawe lara hatimu. Oke, ada buku single langsung.
Apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna, kaya lumut ing pinggir segara. Marang kangenanku kang wis pupusen rasa tresnoku. Apa iki satenane takdirku sing jawabe, sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kang masrungono tangisku, keceku wirunga saka uripku. Libasan ranggeng lintang ing angkasa, kowe tega gawe lara marang tresno. Sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kang masrungono tangisku, keceku wirunga saka uripku. Paribasan ranggeng lintang ing angkasa, kowe tega gawe lara marang tresno. Wis dalanku wiyane wektu-wektu sepurane yen gawe lara atimu, sepurane yen gawe lara atimu. Iya, terima kasih. Sembah nuwun Mas Terima Petro, kasih. Terima Mbak kasih Yuni, banyak, Pak. paringi sehat, Amin. paringi lancar rezekine nggih, Amin, Mas. amin. Barokah, barokah. Nggih, Gimana, semanten Mas? ugi Bapak nggih, Pak nggih. Yo berdua Mbak Esther karo Mbak Yuli. Nah. Korek Sawandoro. Enak sing ngersake apa ndebiki kae? Duwe Sotia. Ayo berdua. Apik wis seneng aku. Oh ya mau enak sing ngersake negara angin barang.
Ya berdua yang ping pindho-pindho. Nano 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 nano. Mangga. Dasar ayu parasmu kang tanpa layu Kang Mas sesotya ning ati omong diko kang sawiji langit bumi kang nyekseni nalikane ngucap janji ono lati Yun. ya mung siji sesatyaku memaniku mung sira wong ayu anyuwunku
berdua. Nah, ya apa monggo sak seneng jenengan sing kira-kira apik. Cah kabeh cah loro. Tinggo Arianti harus Puji lagune Pak Damar Sasongko. Kijing miring. Duwe. Oh iya. Nah, lha kuwi apa jenenge kuwi? Yang kuning ning dipeloke, engko langsung digarap campur sari wae, Mas Reno wae. Nin nong nanonin. Nuhoni pamundutan mawon nggih, Pak. Nggih, monggo napa? Negara angin. Negara angin ya tadi ada. Lah mosak masik ya, Mbak. Kaya kehidupan ya, Mbak. Kehidupan Mosak masik kehidupan. Curhat. Curhat. Tak umbo 11.000 kilometer nyusul awakmu sing nate janji mulih neng aku sakwise rampungke urusanmu. Tekake masya ora tahu ngalami adem mini siji masa ora ditemoni nekatku mong pengen ini. Tapi saben negara angin gayo tresnamu rasane wis gak mungkin wis beda semenjak jarak teko yang sing biyen tak kenal dadi wong liya. Ternyata LDR pahit tenan, boten seindah kembang tulip ning taman. Goblokku isih sayang awakmu, ngerti ora sudi ngancani jaman susahmu. Bayang-bayang isi dadi kenangan bekas amburan bulanmu wangine isih neng atiku isih tak kangeni isih tak tunggoni isih terus tak tangisi. Isih tak
aku goblokku isi sayang awakmu. Oke, Negoro Angin ya. Ayo Ji, Aro Arianti. Liku-limu. Aku kok liku-limu itu. Liku-liku, oh sangkeme iki. Oh iya. Lah ditaleni ya linu. Dibracet no kepencet. Wong kuwi padlikuran ya kepencet. Wahyu. Mendaleh glewu-glewu. Ngene Wahyune niku 28 jare kok. Malah 28. Ora 24. Ayo. Ya Yul. Enjang Pak Dalang. Yes, ngenjang. Nggih. Yo diaturi arep ora anu aku ndak dadi beban moral, diaturi arep ora les sprengeng nggih. Podang kuning pelok 6. Lah ayo Mas Reno nggo campur sari wae. Apa mah ngono ku ya? Masa? Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ya kuwi ngawale nggo kuwi anu ar. Engko terus Masak ngoten to. ya rasane. Nggih, monggo. Wah. Kowe iki andan ning kono, ning desamu kono. Wah, elok men iki. Wah iya, yang ngono kuwi wayah salat-salat. Wayah mendem-mendem. Dadi nak wayah mendem wayahe bali ora sida bali. Mae kok kancane. Ya kuwi akeh alangan kok ya. Jenenge besti diampirke kok ya. Teman lama kok. Ayo mampir kene sik. Boleh malah ngene. Tak enteni kok ora teko-teko iki piye bocah iki. Jebule kantoko. Lah. Yuk, monggo Mas Reno.
Senati sampeyan meluke banyo la la